awakmu ya tahu dadi apane ya tahu. Lah aku dagelan sukses iki ya syukur broso bersyukur ya sak syukurane iki biasa. Syukuran kaya Pak Lurah iki. Suro lak nggonku. Tanggap wayang. Ora ana wong watuk no ruame guk ngono. Tak tuwapuk lambemu tenan lho kowe malan. Aku wong watuk iso mbok tanggap. Iya, mesti ya wayangan ngene iki. Wayangan. Wayang kulit. Kulit no. Kulit apa? Kulit kacang, kulit jeruk, sok kulit semangka, ge ngepruk. Cilik-cilik sakmene apa iso to dalange terus nglakokne wayang terus cilik lho. Lak nglakokne tipit ngene. Ya kulit ngene iki lho, Dek. Padha ngene iki ta. Padha ngene iki lho. Ya wis ngono kuwi, dalange ya ngono kuwi. Dalange ya gawe blangkon. Helm to SNI ben ra keterak bis. Wis dalang apa tukang ojek kok iso gawe blangkon bocah kok kocok iki nyapa to. Lah jarimu gawe helm. Ya iki wong kok angel dikandel kok angel. Nggih blangkon kaya Kang Rudi lho dikane sendiri ngene lho. Ya nyengkelit keris. Nyapa to keris pacul no dadi nolang-nolang ngono. Lah nyenggol sing guri lak kenek iso mati to dak pacul lek disengkelit lho. Lah jane bener ae. Kok iya keris kan iki keris. Lah jarine ke pacul. Keris kene blangkon madepe rono. Oh lah. Ya kaya ngene iki lho. Jejeg keprak. Nyapa to? Mara tuwa no dijejeki. Rong dina. Ya minggat mara tuwa mbok jejeki kuwi nyapa salah apa dosane apa mara tuwa mbok jejeki. Omahe terus tak dol tak omongi. Ya ora ya jejeg keprak brek-brek. Lah ora roh jaman manten. Ora enek to cukurane percil kan enek. Mboten ora diundang kula. Ya ngene iki lho kaya Pak Rudi Rageng. Ya enek kotake ngono kuwi. Ya kotak ngono kuwi tapi cilik. Isi wayang. Nyapa to isi wayang? Kirek tok jerone dadi nyekel cek. Ngono kae-kae dicokot kirek. Lah iki pesen kirek pira lho semangi nek dienggo wayang. Kok lambemu tenan lho kemelan. Ya kok ora roh lho Dik kok. Nek sik tak mengi kotak isine wayang enek dalange blangkonan ora roh kok iso. Jarian nyekel wayang wis cukup dol aku ngomong ki. Wayange ya diencepne ning debok. Ora no. Lah sapa? Encepne sirahe sinden sitok-sitok ngene lho. Wis ben bosok sih. Bocor to Dik sirahe sinden mbok encepi wayang gedene sakmono lho wayange terus wayang pira wis. Tak pateni lho siji melan kowe iki. Ya ora ya dicepne debok lho Dek. Kulane debok lho Dek. Kulane debok lho, kulane debok. Kowe iki ra ndelok ta mbiyen. Lah debok nek enek, lah nek gak enek. Kan kena batako kan iso dincepi wayang jrek-jrek Ya nganggo lampu ngono ya Dik ning dhuwur. Lah nyapa to lampu? Lah apa? Langsung gas air mata utawa kembang api. Dadi mak buor. Lah iki sampean entek Dek ngene iki Dek. Wih entek. Lah gak sida wayangan alah bos tak buang kabeh sak enek-eneke kok. Nesu, takoni nesu. Lah buah. Lah terus lah sembuh rasa cerita. Oke aku pengen teko. Lah gah ora usah. Anu sindene ya dijajak lungguh ning pinggire dalang ngono kuwi. Digletakne terus pindes truk tak omongi sindene. Lho yo mati sindene. Lah kok yo sing pindes truk lho Dik. Lah ora roh aku wis. Wah percil iki mrene gampang nesu lho. Lah tak koke ngenyek lho bos. Ora yo mati to Dik. Yo mati tak pateni yo jangkrik tenan bocah iki. Wis to. Kancane wis mong. Anu yo diringi karo yoga-yoga. Nyapa to diring karo yoga yo jangkong mayit bareng. Bocah iki tak tapuk tenan lho kowe kemalan. Yuda ki takon lho, Cek. Takon terus lho, Pak. Ya wong ora ngerti kok wong takon ki wajibe diwangsuli. Diwangsuli apa aku salah? Ya ora salah tapi lek takonmu ngenyek.